Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Al-ayah. Wat takbiratu lan pira-pira takbir. Wat takbiratu lan maca pira-pira takbir indal khafdi. Indal khafdi ing dalem nalikane ape rukuk, mudhun ring rukuk. Warrafi lan tangi. Wa qaulu sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Lan maca sami Allahu liman hamidah indar rafi. Hina yarfa'u ra'sahu minar ruku'i. Walau qala man hamidallahu sami alahu kafa wa makna sami Allahu liman hamidahu taqabbalallahu minhu hamdahu wa jazaa'u alaihi wa qaulul musalli rabbana lakal hamdu idza intasaba qa'iman. Wa tasbihu lan maca tasbih fir ruku'i ing dalem rukuk subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi utawa sampeyan nggih subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim yo kena salasan kelawan telung ambel iki oleh kena jadi sampeyan muni sami Allah kaya rabbana lak subhanallah subhana rabbiyal azim wa bihamdi oleh subhana rabbiyal azim kena ora maca kena tapi ora entuk ganjarane kesu. Wa tasbihu lan maca tasbih fi sujudi ing dalem sujud. Wa sujudi lan sujud. Wa adnal kalami fihi. Wa adnal kamali fihi subhana rabbiyal a'la. Kena subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Menek sampean kedawan. Kena oleh iki. Wal akmalu fi tasbihir ruku'i wa sujudi masyhurun. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Wa biham. Wa wad'ul yadaini lan nyelehake tangan loro alal fakhidahi ing atase pupu loro fil julusi ing dalem. Dadi kok nyelehake tanganmu nok kene. Iki sunnah. Jebret. Indal julusi ing dalem nalikane. Litasyahudil awali wal akhiri. Ya besutu. Haling gelar. Sapa musolli sapa man al yusra ing tangan kang kiwa. Wayak bidulan gegem sapa man al yada. Ya iki padha wae. Wayak bidulan gegem sapa man sapa musolli al yumna ing tangan kang tengen. Sing yusra kiwa al yumna to al yumna ing tangan kang tengen. Dadi ngene posisine. Sing tangan kiwa iki digelar ngene pepehne. Sing tangan tengen ngene. Ai asabi tegese pira-pira drijine tangan kabeh iku. Ilal musabbihata kejaba driji telunjuk musabbih. Kejaba driji telunjuk. Minal yumnya sangka nyatane saking tangan to. Dadi ngene, tangane gem ngene sing apik. Iki tak wari bolak-balik ngene to. Sing apik posisine ngene bola. Ora denggul. Fala yakbidu fa innahu yushiru.
Fa innahu mongko sak temene man iku yusiru aweh isaro sapa man biya kelawan musyabbihah mutasyahidan hale wong kang nyekseni. Mutasyahidan hale wong kang nyeseni. Mutasyahidan hale kang nekseni wa dzalika inda qauli illallahu wala yuharrikuha fa in harrakaha kuriya wala tabdulu sholatuhu fil asyhar. Lho. Dadi nek ketekon maca iku pas nang asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Nek kono iku awe syira, apa-apa awe isyarat dengan telunjuk tersebut itu dengan persaksian. Nek Gusti Allah niku tunggal siji tok. Wujud kidampa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat Idrat irota ilmu hayat sama basor, ayo bareng-bareng sama basor qadiran muridan aliman hayyan samian basiran mutakallimah. Asyhadu alla ilaha illallah ku awe persaksian yen sak temene tangan ngungkat ngincang-ngocang ini gitu, ngucang-ngacung iki. Iki minangka awe isyarah gawe seksi. Yen sak temene Gusti Allah niku setunggal. Ora ana sekutonane babar blas. Ya siji tok. Bingung kang kowe ndek pangeran akeh bingung. Wis bayangno ae. Kiaimu loro. Kon ngalung bingung ta kowe. Ya nek padha. Ya apa ora? Ibarat kamu punya bos. Kira-kira kowe seneng di bos siji apa di bos loro? Enak bos akeh, bayaran akeh, patakmu mikir mau bayarane. Tugas yang akan kamu lakukan atas perintah bos kamu itu loh yang kamu pikirkan. Nah, kan ngono. Wal iftirasu lan lungguh iftiras lho. Lungguh iftiras iki termasuk sunayaat. Makane sampean tasawuf awal. Fi jami'il jalasati ing dalem sekabehane pira-pira lungguhan. Fi jami'il jalasati ing dalem sekabehane pira-pira lungguhan. Jadi kabeh lungguhan jenengan nalikane apa duduk di antara dua sujud, pas nalikane pokoke apa wae pokoke pas nalikane lungguh. Kecuali duduk tasawuf akhir iki linggihe padha kabeh. Linggih iftiras piye contoh bar kene bar. Ngerti ta wong wedok-wedok? Kaya tasawuf awal. Dicek contoh piye lungguh piye. Dengkule. Lungguh iftiras piye lungguh iftiras? Madhep rono. Nah. Ya wis madhep rene. Benro. Nah, itu jenenge lungguh iftiras. Sing apik to mentor sikile ngono. Sing lurus lho. Iki tengah iki. Paham, Mbak? Iki jenenge lungguh iftiras. Jadi disunahke ketika nalikane salat, ketika duduk di antak selain duduk tasawuf akhir, disunahkan untuk duduk seperti ini. Ini namanya duduk if wa tawarukulan lungguh tawaruk. Fil jalsati ing dalem lungguh. Al akhirati kang akhir. Nek lungguh tawaruk piye bar? Nah, coba kene. Ben ketok sing ngene. Lungguh tawaruk piye? Nah, sikil aja pentor to. Nah, iki jenenge lungguh tawaruk. Paham Mbak ya? Jadi sing maune sikil kiwa iki ditumpangake nang nggon bokong. Saiki dijeglekake bokong nang ngisor. Sikil kiwa iki mblusuk nang nggon iki lho, sela-selane sikil to tengen. Paham Mbak? Kudu paham Mbak. Min jalasati sholati saking pira-pira lunggane salat. Wa ya julusu tasyahudil akhiri wa tawaruku mithlul iftiras ila annal musalliya yukhriju yasarahu lho iki lho.
illa annal musalliya yukhriju yasarahu ala hayatiha fil ibtirasi min ziyati yaminihi. Lho, iki sing praktekake kabar iki. Wa yulsiku warikahu bil ardi amal masbuku wasai. Fayaftarishani wala yatawarrakani. Wa taslimatu lan uluk salamis. Asaniyatu kang kaping pindho. Dadi assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi. Kayak gitu. Uluk salam yang kedua ini disunnah kan, bukan wajib. Yang wajib cuma sekali, assalamualaikum warahmatullahi. Ora ana nglingok ring ngiwa mbek neng-nengen ya. Nok kene sunah ada. Iya apa ora? Ket mau kan ra ana nglingok mbek nengen ngiwa temen Ora ana piye iki? Mungkin agen kitab-kitab sing mutawalat iki dijelasake, tapi ning kene gak ono. Wal mar'atu tai wong wedok iku tu khalifu bedani sapa mar'ah. Oleh bedani mau arrajula ing wong lanang fi khamsati asya'a. Ing dalem 5 pira-pira perkara, 5 pira-pira suci-suci. Jadi pasal ini menerangkan tentang masalah perempuan itu berbeda dengan seorang laki-laki ketika sholat di dalam 5 perkara. Jadi sholatnya wong lanang karo sholatnya wong wedok iki beda. Nalikane sholat sing beda 5 perkara iki. Apa wae iku? Farrajulu mongko utahe wong lanang. Iku yujafi benggang sapa rajul. Iku yujafi benggang sapa rajul oleh benggang mau mirfaqahi ing sikute rajul. Anjambai saking lambung lorone rajul. Anjambai saking lambung lorone rajul. Lho. Dadi nek wong lanang ini berbeda dengan seorang perempuan. Kalau seorang laki-laki iki kudu benggangake sikutnya dari lambungnya. Contoh akbar praktek bar. Madhep ngarep ae, ngadep. Nah, majurane sithik ben ngomong tur. Nah. Mungguri sithik. Wes, ayo. Rukuk Allahu Akbar. Ora usah sik ngene metenteng ngene ora. Ya biasa, yang penting tidak menempel dari lambungnya. Sekiranya geger lempeng karo siramu. Lempeng kok malah tambah didonake meneh siramu karo geger. Meneh lempeng meneh. Keplan. Padahal kok angel kok sapi ya iki. Paham ya, Pak? Wayukilu lan nyidekake sapa rajul batnahu ing wetenge rajul anfaqidai saking pupune rajul fir ruku'i ing dalem rukuk wasujudi lan sujud. Dadi nyidekake seseorang tersebut itu piye ngarani? Bahasa Indonesiane apa nyidekake? Nyidekake wetenge rajul sangka pupu lorone. Fir ruku'i wasujudi. Wae jarulan maca banter fi mau diil jari ing dalem panggonane maca banter. Wa idana balan ing dalem nalikane ngenani hu ing rajul apa sing ngenani apa syai'un suwi-wiji fi sholati ing dalem salat ya sabbaha mongko maca tasbih sapa rajul. Lho. Dadi nek sakmono kesalahan-kesalahan apapun itulah. Contoh jamaah, imame nglantur. Urung rakaat loro wis rakaat loro sik. Ha iki wong lanang-lanang ngelingake cara dengan cara mengucapkan Subhanallah. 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 Tapi aja diniati ngelingake. Nek niatmu ngelingake imam ke maca subhanallah batal salat. Tak baleni meneh. Kok ana imam salah, mau elingake subhanallah. Niatmu aja ngelingake tok. Dimboi niat ngelingake karo utawa mbok niati dzikir tok. Malah oleh. Sing penting aja murni niat ngelingake nek niat ngelingake imam batal salat.
Bano, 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 bano. Malah ngegasi wong kadang. Ya apa ora? Kok papat tok sing liyan iki. Alpin wis makan. Bari tak makan iki. Ridi wong. Loro ta piye? Jak ngaji to. Wa auratu rajuli utai aurate wong lanang iku ma perkara baina surati kang tetep ing dalem antarane udele rajul. Dadi aurate wong lanang iku perkara di antara pusar dan waruk batihi lan dengkule rajul. Wal mar'atu lan utai wong wedok iku tadummu ngumpulake sapa mar'a ba'dahu ing sebagiane mar'a ila ba'din maring sebagian kang weneh. Dadi nek wong wedok iku kudu ngumpulake. Maksudnya pripun? Fatul siku nemokake sapa utawa nuli nemokake sapa mar'ah oleh nemokake maubat naha ing wetenge mar'ah bi fakhidaiha kelawan pupu lorone mar'ah fi ruku'iha ing dalem ruku'e mar'ah wa sujudiya lan sujude mar'ah. Dadi pas nalikane ruku' iki kudu nemokake. Weteng karo pupune kudu ditemokake. Lho. Tak praktek. Wong wedok. Baca. Fatul siku batnahu. Wetenge iki ditempelake bi fakhidaiha. Pupu lorone iki. Dadi rada mengruku kok ngene lho, Mbak. Paham mboten? Biasane wong lanang kan rada ndedeg ngeten to nggih mboten. Lah nek wong wedok iki antara pupu karo wetenge dikantilno. Iki sing apik iki. Fi ruku'iha wa sujudiha contoh. Nah, ketemu cepet. Iki nek dicepet. Aja sampe gandul. Bahaya. Apa bahaya. Tak kandhani kowe temenan ilmu iki. Sok anggap saru. Paham? Mas Idris iku lho, senengane saru ora aku ki ora nek aku apa tahu aku ngomong nang iki di luar ngaji. Tak aku dadi wong lempeng ae. Ora usah ana guyon-guyone, lempeng ae. Meneng. Piye? Gelem? Wis seneng aku sing humor tak seneng sing lempeng. Nek lempeng metimbang gathok aku. Daripada aku diujat wong. Kok kira ngene iki aku yo resiko kok masamu. Tapi serak apa-apa niate nyenengno kowe ben semangat ngaji. Wis, balik Wa tahfidu lan ngalonake sapa mar'ah sautaha ing suarane mar'ah. In salat lamun salat sapa mar'ah bi hadratir rijali kelawan hadiri pira-pira wong lanang al ajanibi tur pira-pira kang liya. Sing ora mahrame. Tur wong wedok-wedok iki dikon ngalonake swara. Walaupun di tempat membaca keras kaya dene salat maghrib bisa. Tapi nalikane kowe iki hadir kok pinggir kiwa tengenmu ana wong lanang sing al ajanib, sing ora marom. Contoh ana Rafi juga Vanessa. A'udzu billahi minas malatol. Ai keliru iki apa keliru nih. Wa idana balan ing dalem nalikane. Fa in salat mongko lamun salat sapa mar'ah munfaridan kali dhewean andum saking rijal sing al ajanib yo jarut mongko maca banter sapa mar'ah ing salat. Nek ora ana wong lanang-lanang pas nalikane maca banter jate maghrib kan maca banter nggih mboten. Ini berlaku kepada seorang perempuan jika sepi dari seorang laki-laki yang bukan mahram. Malah walad dalin amin. Itu iki. Iya iki maksudnya.
Iksan jerak apa? Iksan lanang. Wa idana balan ing dalem nalikane ngenani ha ing mar'ah apa sing ngenani apa sayun suwiji-wiji fi sholati ing dalem salat. Ya sohakot mongko keplok. Sohakot mongko keplok sapa mar'ah bidur bibat nil yumna kelawan mukul batine tangan tengen ala dhahril yusra ing ngatasé jabane tangan kang kiwa. Berarti piye? Pomo ana imam salah. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung lantur maliki yaumidin keploken. Aja ngene-ngene. Tepuk pramuka, ya aja ngono. Wis cukup ae aja ngene, carane piye? Tangan tengen dengan memukulkan batine tangan tengen, batine sing ndi? Batine telapak tangan. Gitu. Dikenake gegere telapak ki. Aja ngene. Malah ana sampe kancane tos. Ayo. Kau pinggir ngene. Kurang banter sikil jedok kaki lemah. Dok. Falau dorobat mongko lamun mukul sapa mar'abat nan ing tapak tangan bibatnen kelawan tapak tangan kang mana bikos dilaibi kelawan sengaja bermain walau kalian senajan sithik ma ilmi tahrimi sartane ngertine tahrim harame ya batalat mongko batal apa salatu salate mar'a wal khunsa kal mar'ati. Kok lamun ke dolanan Mbak ana niatan wah imam salah delala tok timba-timba meneh wis iya imame iku wis sadar tapi ki ngayal keplak mah dimbai tek batal apa batalat salatu wal khunsalan utawi wong wandu iku kal mar'ati kedene wong wedok bencong ngono kaya wedok. Wa jami'u badanil qurratilan utawi sekabehane badane wong wadon merdeka iku aurat illa wajah kejaba wajah mar'ah wa kafaihalan epek-epek lorone mar'ah wa hadi auratu ya fi sholati amma kharijau fa auratu ya jami'u badaniya. Mbak kangkang nek aurate wong wedok-wedok nalikane salat iki dieling-eling aurate wong wedok nalikane salat iku kabeh awak illa wajah wa kafai kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Dagune dedan. Ana rambut siji ketok, batal salat. Hati-hati. Rambut siji sampai ketok, metu siji tok ae. Salatmu wis gak sah. Makane nggawa bandu, ciput. Wajib go ciput. Ya. Ruko wajib go ciput. Apa meneh rukomu tipis? Kowe ora kudungan, pomo. Ora nggawa kudung, ora nggawa ciput. Ngarep puas pasno. Paling aman nggo ciput, Mbak. Nyundul siji batal. Tak kandhani kowe. Epek-epek tangan loro yo ngono, batasane pergelangan tangan kandhani. Makanya aja ruko ketokan karena potensi tidak sah itu sangat banyak sekali. Wis mesti banyak potensi gak sahnya. Makanya sosok wah ruko kok lonjoran kang tua. Saya kan ngono dagem ngono mboten. Jadi sesuatu yang harusnya paling bagus untuk penutup aurat ini dianggap kuno. Dianggap sudah tidak keren, sudah tidak tren lagi bagi anak-anak muda zaman sekarang. Piye ruko ora ketokan jare gaptek jarene ora mengikuti zaman now. Piye maksudnya? Ruko ya aja ruko ketokan jare santri ya. Ruko lonjoran, gawa ciput. Tutup. Ninge iku gak tahu salat orang nggo ciput, hampir gak pernah. Saroku gak tahu, mesti nggo ciput. Padahal rukuke pas-pas ngene terus. Itu jual mbak biasanya toh, nek salat. Tahu ora?
Malah kandhane angel malah lina salat malah ponine malah metu ngene. Aku ora iki maksude piye ta iki? Wong sitok wis rasa malah poninan kok kene. Lek wedok lek pikir ta. Serak aku denget tok garet sapa? Ya apa ora? Ayo ngono lho, Mas. Biasanya sing rambutnya metu iku ya Vanessa Siva iku. Ciput go ciput. Iki mau nggon salat. Tangan yo ngono. Zoiron wabah. Jaba jero oleh ketok. Batasane pergelangan. Makanya tuku ruko sing ana canolan ngene iki lho. Canolan kadang to. Iku api. Amma jauh. Fa auratuha jami'u badaniya. Nek aurate wong wedok merdeka, ya merdeka iku kabeh. Iki nek nggon jabane salat iku jami'u badaniya. Kabeh awake mar'a iku dianggep au wajar oleh ketok. Ya sing apik cadaran asline. Aku wis ngomong bolak-balik. Aku ndak mikir apa segem ngene bojoku tak kon cadaran. Tapi nek metu maskeran terus. Ya minimal maskeran ning kan. Tak cek out no cadar. Gurung tekan-tekan kok seminggu luwe. Tak pesenake sing kaya pembegal iki. Melolong ini. Suwangar temen ya. Terus tak kene di tulisi ana bordilane JB. Mlaku bengi pila di party keroyok wong aja menenge. Ancen takon cadaran aja. Tapi nek metu-metu. Wis nek kene ra apa daripada itu wong. Lah iki anake Pak Jen iki wong kulon kan ana sing cadaran to. Ya ono lah. Tahu Ilham iki cilik. Ilham iki lho. Beduk iki lho. Anake Pak Jen. Iki pas nalikane ben cilik sekolahan TPG. Ero. Ngeterno kan anake kan sekolah TPG to sing cadaran iki. Ilham langsung kesambet wedi jare ro gendruwo awan-awan. Sik pol saiki jewedi rong cadaran. Yang gendruwo jare. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Nah, aku ora urip nang kene bojoku tak kon cadaran terus. Yo gelem. Bojoku gelem kan. Wal amatulan utawi budak wedok iku karo juli kaya dene wong lanang fi salat ing dalam salat. Lho. Dadi nek aurate budak wedok iku kaya wong lanang. Dadi zaman biyen niku budak iku wedok. Zaman biyen niku ya salate budak-budak wedok iku ya susune ketok. Gondal gandul. Ora usah mikir tekan adadu. Ki ngimam ngiceng ngene. Gantem wong kowe. Fatakunu auratuha ma baina surratiha wa rukbati. Dadi sing penting dengkul karo iki tertutup. Wetok. Bekel. Rambute oleh ketok. Kucir, ana sing rembiak-rembiak. Wis kaya lanang blok kok. Ora wajib kudungan pas salat. Ampuh teman. Apa? Wes. Ana sing takok apa ora? Mau Pak Sepurus mulai ta? Ana mobil liwatmu? Burung. Ayo, sapa sing takok? Nggih. Piye? Ya rak piye? Kuwi jarak apa ora? Dolanan apa ora? Ayo berarti sepesane rak kuat iku gak apa-apa.
kan meletakkan tangan, gegem tangan, tengen, terus yabsutu, gelar tangan kiwa. Iki kan hukume ki sun. Wong kuwi tahiyat akhir mbek lungguh silong ini oleh kok. At-tahiyatul gantemi wong bener dari sesat. Tapi oleh. Aja muni wajib ki lungguh. Lho iki tawarruk sunah apa wajib? Lungguh tawarruk wajib apa sunah? Ngono lho iki kudu paham. Tapi coba lakoni nek salat dhewe sekali-kali lakonan ngono Bajal. Bajal praktek bar, praktek. Bajal. Salat temenanan Bajal. Praktek. Ya kok ndur sik to. Allah sujud. Allahu Akbar. Ayo. Allah, iki muni tak aja aku. Lah ayo munggah kok Akbar kok meneng. Ayo. Nah, terus ayo. At-tahiyat. Aneh to, Ra? Tapi oleh. Ora wajib lu go iftiras kalau tawaran gak wajib. Paham, Mbak? Tapi ya pantese. Mosoke ngono, sing penting nunggu. Sing penting wal julusu fit tasahudil kan bahasane ngono. Ora wat apa jenenge wa julusut tawaruki kan gak. Nggih mboten. Dadi oleh ke salat ngono ku ya oleh. Bajal, Bang. Kira-kira ki nggoro ono sang ini kira-kira mbak salat ora kira-kira. Tapi kayak jumuni raksa kang sah kayak gini sah. Paham enggak? Sing penting aja ngene lho ya. Aja ngawur iki jenenge iki. Batal salatmu kok atahiyatul mubah. Enggak apa wong jenenge iki. Kok nggih kirek wae iki. Ini lah. Nggih kirek kan dijigrang ini toh. Ya ora apa-apa kan. Wong ki apa sasyadu alla ilaha illallah ora mau kene ora apa-apa. Tanganmu semenong ini santai oleh. Oleh sah. Apa? Tetep sah. Tapi nek iso pantes ta. Mosok ngono cah. Bayangno tak pikiran Bajal. Gila apa bar? Salat bar. Piye? Sapa meneh sing takok? Pepe takok apa? Sak mampune wae kan. Wong nek cacat Islam tidak berberat seperti itu. Memang pada awalnya ketujuh anggota sujud, batuk, telapak tangan, dengkul, sikil iki kudu tumpul kabeh. Tapi karena ada udzur, ora sik ngenteni buntung kan. Tanganmu loro wae. Kowe ora iso numpul rene. Ora mbok tempel ora apa-apa kok. Kok buntung. Mau tambah nemen to, udzurnya akan lebih parah gitu loh. Paham enggak? Ora usah bingung sampean iki. Ngapa bingung? Bintung ngene no. Paham gak sampean? Ayo sapa sing takone? Piye Vanessa ra apa-apa? Lanang terus sing takok sing wedok ayo takok. Ya. Maksudnya piye maksudnya? Oh, ada orang yang terlihat tapi ya. Ada rambut yang terlihat tapi rambut tersebut itu sudah tidak nempel di orangnya. Ini wis ora berarti sudah tidak anggotanya toh. Berarti rambut wis potong-potong jipoki kabeh bokno pas salat ya, ayo. Sudah beda, Mbak. Konsepnya beda. Ayo, siapa meneh takok? Airja.
Sapa sing tekok meneh? Ora sah. Karena fungsinya menutup aurat adalah tak sanggup pasti gini, bening. Kan ngono, ya ora? Ayo, sapa neh takok? Tekok, bodoh ya aja gaya-gaya pinter lho. Takok wae ora usah isin. Wong sing takok nantra. Ya, mungkin dari jamaah-jamaah yang mau tanya silahkan. Nggak ada yang tanya ya sudah. Siva jangan tuh takok. Iza jarene salat ora gelem wudu tenan ora iki. Kutekan. Kutek iku apa? Pewarna. Cat kuku. Bojoku ya ono warnane padha kok. Oh, kutek itu apa kutek? Saya nggak tahu. Dia ada asarnya, ada maksudnya gak polos cat ngono ora. Bedane kutek bene apa? Gak paham aku. Bedane apa? Oh, nek kutek iso diklothok. Ya ora sah to nek iku to. Piye iku? Lah nek wudune piye wudune iku terus? Kon rene wong nek udang iki, gua adane wangi. Jare ber tangi-tangi subuh langsung sholat jare Kang, ra wudu jare iki. Aku diceritani. Tak masuk akal ini. Dikandani Mbak ya Mbak. Untung Mbak aja ngono. Jangan adus tenan to ra. Ya aja suudon sik to. Sapa teh nang udonan? Nanti wedi tenan ngono ya. Ya dikandani halus-halus ya. Kandani halus-halus. Piye? Masih ada waktu 6 menit. Piye? Pokoke kabeh tato ngono wae. Lah mosok uripe sing ora tau gede. Ngono wae logikane to. Wis penting aja dibaleni ngono. Kene nuruti sabik ora sawah. Berat, sakit. Sakit wong sing tatonan kan. Gak apa-apa sing penting aja dimboi ngono wae. Kalau bisa dihilangkan. Kalau sebenarnya nggak bisa dihilangkan, kalau menghilangkan bisa mengancam nyawanya sampai kesakitan berlebihan dan lain-lain. Wis kok gak usah. Iya, sifat jumlamun weh. Risma, kira lomba-lompat tinggi nih. Wong wedok kok iso lompat sambil adoh klino. Menculat kok mak ripat apa omahmu tapi iki.
Nah, terus ya ora apa-apa to. Tapi ora pantes ngono wae. Lha sementing salat kan rak nggo najis ngono sih kan. Lah lemah najis ora. Ayo deh. Diragukan. Lah yakin ndak? Semua dikembalikan kepada hukum asalnya. Orang tersebut akan dihukumin sebuah najis atau pakaian tersebut itu bisa dihukumi najis kalau memang benar-benar kalian itu tahu bahasanya di situ ada najis. Jangan ketok-ketok, hukum yang ketok-ketok gak nganggo kan, paham gak? Hukum-hukum yang ketok-ketok itu malah memberatkan kalian, paham gak? Contoh, kena kamar mandi, PC-mu tiba, kita mesti mikir toh, najis tau ora, najis tau ora, kadang, utawa waduh malah sarungmu tiba. Tempat yang jatuhnya sarung tersebut itu biasanya ada najisnya. Yang kamu yakini bagaimana? Gitu loh. Jadi gak usah bingung. Kita ikon najis keramik gitu. Tapi kok serah tapi kita izin, kita gini keramik suci to ora, asline panggonan kono. Suci wis balik nang ora soro gara-guru. Kau mau kena telepon. Diragukan nanti ada telepon. Sing aku ngragokake lho sapa? Yakin dah. Biasanya di tempat tersebut ada teleponnya ndak gitu loh. Pemus kadung saya usul makul tohir gampang. Ngono lho maksudnya. Lha kok nek sampe mono temenan, lha kok lapo ki pikir tekan kono. Lha kadang menen ra. Kadang salat sing gandul waktu mamang lo batal salat mengang. Wis salat kok najis tuh. Mau pikir ya sampai kena najis. Kena najis. Sampai kalian tidak satu. Karena apa? Karena jenengan tidak yakin. Berarti sholatmu nek ngono ora yakin nek nggo pakaian su. Kowe kudu yakin. Aku sering. Aku ngerti nek iki mesti kelamaan nggo awakmu. Sering toh? Piye? Misal kelihatan sebuah banjir itu sholatnya itu misal sholat kelawat terus semeter mawon gitu ya terus misal mati ngono no ya wis sholat sak isane hormatil waktu boleh pomo sasat di sholat atau meneng ya ngodoi to jane ngono kudune ngodoi gak dimafu lho iku dimafu mau kok ya ora iki ST sosis buka iki langsung jajan metu ya jajan kene sampai tak gekno kantin iki dari iki sorak kalau jajan metu jajane jero kabeh ana tengane tra Mas teko-teko bosok kabeh wis tak nonton kok cepet-cepet berapa teh ini pertanyaan lebar pokoknya sholat kan
Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi